bawa? Langsung mawon. Oh nggih, lagonipun menapa wonten Gubuk Asmara, wonten nggih. Gubuk Asmara. Nggih. Peloke nggih wonten. Manut nderek nggih. Gubuk Asmara? Oh nggih, monggo Ca, Gubuk Asmara. Pak Johan ugi beliau Mas sinten asmanipun? Mas Ari. Mas Nggih. Ari. Nggih, Ari alhamdulillah. Nggih, monggo. Mas Ari beksa nggih. Monggo beksa. Senajan menika priyayinipun kalih Mas Bas nggih, menika diaturi beksa ingkang jumbuh kalih gagrag sak menika. Wonten laladan Trenggalek khususipun monggo. Langen tayub kasembadan monggo. Yuk. Mbok bilih menika para kadang sinoman badhe nderek tayub ngregenaken tayub swasana monggo kasumenggaken. Gubuk kae Mas pengendang niki nyuwunipun badhe dipun tayubaken. Monggo. Nggih. Pokoke sak ramban dung-dung tok-dung. Nah, nggih, monggo. Ceketan sakjroning ati datang luntur saya marah hati. Aku kowe dadi garwa barang gorerin gubuk asmara.
Matur nuwun sanget. Sembah nuwun Mas Ari Wibowo, Pak Johan. Hubunganipun berkah barokah alhamdulillah. Ampun kudur yen. Mas Ari Wibowo wonten lepatipun para kadang menika nyuwun pangapunten awit nggih kadang kala budayane beda ya Mas ya. Ora dadi boyo pangapa namung ndedonga mawon rawuh panjenengan sedaya dipun ijabahi dening Gusti Kang Maha Agung panjenengan kebak ing kamulyan kathah rejeki panjang yuswa. Amin amin ya robbal alamin Mas. Isih telu